badhe ngaturaken pawarta babagan tata tertib. Miturut Ibu Yunita, tata tertib ingkang dilaksanakan wonten ing sekolah inggih punika babagan kedisiplinan, kerukunan, lan kesopanan. Tata tertib punika didamel boten kawaten kagem siswa, nanging uga kagem sedaya warga sekolah. Lan menawi wonten siswa ingkang nglanggar tata tertib kasebut, lajeng diparingi hukuman. Hukuman menika kaperang dados 3, inggih menika hukuman ringan, sedeng, lan ringan yaiku teguran. Hukuman sedeng yaiku wong tua diken tindak dateng sekolah. Lan hukuman abot yaiku dimantokaken dumateng wong tua. Lajeng program bimbingan konseling ingkang sampun dilaksanaken wonten sekolah inggih menika damel serat panggilan wong tua. Program bimbingan konseling wonten bidang KBM inggih menika babagan lan bertujuan bimbingan konseling ingkang sampun dilaksanaken wonten sekolah inggih punika damel serat panggilan orang tua. Program bimbingan konseling wonten bidang KBM inggih punika babagan kang bertujuan kangge ndukung ketercapaian program KBM. Semanten pawarta ingkang saged kula aturaken, mbok pilih